kaya biasane. Mungkin nggih menawi ning prediksi saya pada waktu awal masalah regulasi kode mapel sertifikasi saja kita sempat harus berbondong-bondong ke Jakarta mengubah, mensinkron ulang, memunculkan bahasa Jawa menjadi mapel tambahan wajib di Dapodik. Ini kan upaya ikhtiar yang tidak mudah. Apakah ini akan terus berulang setiap ada regulasi baru, bahkan mungkin pendeknya adalah setiap tahun ya. Satu hal yang berat sekali ketika kita harus memikirkan nasib diri sendiri, karir kepegawaian, karir guru. Yang kedua, muatan materi pembelajaran. Yang ketiga adalah keberadaan bahasa Jawa itu sendiri, sampai seolah-olah kita itu terombang-ambing ya. Justru kita sendiri yang salah, yang bermasalah, bahwa bahasa Jawa ke depan itu bukan menjadi harapan kita semua, bukan menjadi jalur strategis yang digunakan pemerintah negara untuk menyelamatkan budaya, bahasa, sastra daerah. Nah, ini ada masalah apa sebetulnya? Nah, kalaupun kebijakan yang muncul dari kementerian itu sekarang ini sistemnya adalah digitalisasi dengan akun-akun tertentu dan sebagainya. Sementara bahasa Jawa konvensional sekali mengikuti kebijakan daerah seperti tadi, mestinya dalam 5 tahun ada review kurikulum, tahun 2019 berikutnya sampai hari ini 3 tahun berlangsung belum muncul informasi apapun. Bahkan justru nun sewu Mas Joko tadi ketika sudah menyampaikan titik permasalahannya adalah bahwa beliau bertiga, Pak Hariful almarhum, Pak Irawan, lajeng Pak Yusro sudah berupaya untuk menyelamatkan di level 1, level berikutnya kita belum bisa bergerak. Ini kan berat bagi kita semuanya, apalagi kalau terus opsinya saya dan tim yang awal-awal dulu merembuk bahwa mereview kurikulum itu seolah-olah mustahil terjadi, karena nanti diprediksi muncul kurikulum per daerah kabupaten akibat regulasi undang-undang pemerintahan daerah. Nah, bisa jadi mungkin akan seperti itu. Namun demikian kita, tim, saya, Pak Trimo, Pak Zainuri waktu itu yang sering ke Semarang, ini bersepakat bahwa tetap dalam koridor Provinsi Jawa Tengah meskipun nanti ada suplemen-suplemen khusus yang muncul dari daerah kabupaten kota. Namun koordinasi kontrol pelaksanaannya tetap ada di provinsi lah. Perjuangan ini saja belum bisa deal, belum bisa ketemu, apalagi kalau benturannya sudah dengan kebijakan-kebijakan politis. Contoh ketika kita beraudiensi atau menyimak penjelasan dari Bapak Ketua PGRI Jawa Tengah waktu itu, jawaban-jawaban yang sebetulnya tidak sangat kita harapkan. Contoh adalah ya normal kalau bahasa Jawa tidak muncul di formasi P3K itu ya lumrah karena tidak diusulkan. Mengusul ke orang kok arep njaluk ana. Nah, ini kan siapa yang bertanggung jawab? Siapa yang harus mengusulkan? Permasalahan apa ketika kita menagih hak kita sebagai pendidik, pelaksana kurikulum, pelaksana penyelamat bahasa dan sastra Jawa ini justru malah dilimpahi permasalahan. Seorang profesor teguh dari UNES juga dimentai bahwa ketika DP nyebut pengalaman gubernur kok nyuwun tulung itu Mas Ganjar GTT bahasa Jawa khususnya diopeni GTT ini apa? Nah, seolah-olah kita kan harus dihadapkan permasalahan-permasalahan yang tidak perlu kita debatkan, kita diskusikan, karena itu sudah kita mahfumi bersama mestinya yang untuk diselesaikan, bukan diperuncing masalahnya. Nah, kita itu salah apa sebetulnya kan gitu. Nah, sudah begitu ini kita juga belum tahu
sepenuhnya apa yang dihadapi Mas Hayun di Pekalongan terkait kurikulum penggerak ini detailnya seperti apa memang kita belum bisa tahu, namun bisa kita prediksi ke depan dalam jangka waktu 3-5 tahun misalnya ya, program sekolah penggerak ini akan mengimbas seluruh sekolah seperti pada waktu munculnya program SSN ya, munculnya SBI, RSBI menjadi SBI. Nah, ini kan seolah-olah semua sekolah harus berpredikat itu yang notabene ketika guru penggerak, sekolah penggerak dijalankan, kurikulumnya juga adalah kurikulum penggerak. Dalam pikiran saya, seolah-olah ini produk pragmatis atau produk kurikulum sesaat yang memanfaatkan teknologi saja, bukan akibat dari kajian-kajian khusus terkait pengembangan kurikulum ke depan, bahwa negara ini punya amanah menyelamatkan, membina, mengembangkan bahasa dan budaya daerah masing-masing. Seolah-olah diabaikan. Lembaga yang mengkaji ini kan mestinya ada tim kurikulum pusat, beberapa tokoh pendidikan, tokoh-tokoh yang memahami betul terkait dengan isi kurikulum ke depan yang diselenggarakan itu apa. Nah, seolah-olah ini lembaga ini, unit ini, pelaksana ini sedang tidak mau dipakai atau non sewu ya, artinya produk kurikulum penggerak ini apakah memang produknya juga tim kurikulum yang nanti harus dipaksakan semua sekolah menggunakan. Itu permasalahan yang sedang kita hadapi. Di posisi 5 tahun ke depan kita mungkin masih bisa ada bahasa Jawa atau tidak, duko ya. Lajeng nasib berikutnya adalah sertifikasi, nasib berikutnya adalah ya mapel. Muatan kurikulum itu mungkin hanya melebur menjadi satu macam, hanya kurikulum nasional. Kalaupun kurikulum daerah itu harus berlangsung, nah itu mandiri kebijakan daerah masing-masing yang tidak terkoneksi dengan sistem kurikulum nasional. Mbak pilih sautas rumiyin, dilanjut Pak Trimo, Mbak pilih sampun saged ngendika, monggo Pak Trimo. Ngaten Pak Joko. Nggih. Ya, mapel muatan kurikulum itu mungkin hanya melebur menjadi satu macam, hanya kurikulum nasional. Kalaupun kurikulum daerah itu harus berlangsung, nah itu mandiri kebijakan daerah masing-masing yang tidak terkoneksi. Terus pundi nika badhe lajeng Pak Trimo napa sanesipun ingkang badhe paring pangandika, mbok pilih Pak Hayun saking Pekalongan rawuh. Pak Joko Jabi paring katerangan babagan kurikulum penggerak ingkang ndadosaken mulog bahasa Jawa dados 0 jam. Pak Hayun rawuh nika nggih. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Jabi paring pangandika Mas. Pak Trimo. Kula napa sanesipun ingkang badhe Hayun saking Pekalongan, Bapak. Nggih. Niki kedadosan wonten sekolah kula nika kula dikabari niku saking kepala sekolah lan dinas pendidikan pilih basa Jawi niku salebeting dapodik wonten Pak. Nanging wonten perkawis jam maksimal menika 0 Pak. Dados kula niku dipun dawuh kangge pados jam dening dinas pendidikan dipun dawuh pados jam wonten ing sekolahan sanes. Dalam menika kawontenan ingkang wonten ing sekolah kula. Dados kula samenika tasih nyabang riyin kanthi nengga solusinipun kados pundi ananging kala wau dalu kula dipun kabari Bapak Trimo ngendikanipun dapodik basa Jawi menika salebeting kurikulum penggerak sampun oke Pak. Nggih. Sampun oke nanging kula wau tasih nyuwun pirsa dhateng operator dapodik sekolah kula menika dereng sempet buka. Lah mangke cobi menawi sampun bikak kados pundi kawontenipun mangke kula maturaken wonten grup. Saking kula ngeten riyin Pak, kula mirengaken saking Bapak sanesipun riyin. Matur nuwun Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun Pak Hayun. Alhamdulillah menika dapodik sampun akomodatif nggih. Namung samangke duka kedadosan menika belajar dari
sinkronisasi kode mapel yang riwayatnya dari 125 menjadi 062 dan terakhir 746. Ini kan juga memerlukan proses perubahan sampai dengan kita menyinkronkan diri ke kementerian di Jakarta, menggunakan pemberkasan, menggunakan legalisasi sertifikat pendidik dan seterusnya. Nah, mudah-mudahan ini tidak akan seperti itu. Intinya kekhawatiran-kekhawatiran ini kan bukan kita peruncing, namun demikian kita butuh kepastian hukum, kepastian kebijakan, jangan sampai mengimbas seperti halnya formasi P3K yang tidak muncul. Kita masih menunggu janji pemerintah di tahap kedua dan ketiga. Mudah-mudahan bahasa Jawa secara khusus adalah mapel mandiri dalam seleksi P3K. Nah, namun ketika sekolah penggerak ini muncul, ingkang kula kuwatosaken kalau wau kula matur, regulasi yang sudah pernah terjadi sering-sering kita sendiri yang harus berjuang memperjuangkan nasib mapel maupun nasib personal terkait dengan hak kesejahteraan baik gaji secara khusus adalah kepegawaian guru maupun tunjangan profesi. Namun bukan masalah dua hal itu yang kita perkarakan, namun adalah keberlangsungan, kesinambungan mapel bahasa daerah meskipun statusnya mulak ini tetap berada di posisi yang aman dan nyaman seterusnya meskipun regulasi berganti-ganti. Estunipun rak mekaten, namun kemawon mangke hampun ngantos kaget dados perkawis ingkang ngombro-ombro bilih menawi kedadosan estu, kedadosan estu, kok kaya ngene, nah niku sampun kita petang bilih tundhonipun sakmangke saged mekaten. Kok bilih Gusti Allah tasih marengaken para nimpuna para ingkang saged paring kawicaksanan sakmangke tetep nglelimbang malih, tetap menggalihaken nasibipun basa Jawi, mboten perlu wonten udrek-udrekan rembag kalebet wonten ing tataran birokrasi baik di tingkat pusat maupun daerah. Seperti halnya ketika kita mendengar penjelasan kalau wau kula matur GTT iki apa? Wong basa Jawa ora diusulke kok arep njaluk ana. Wis diusulke ning kono ora oleh, ning kene oleh, ning kono dan sebagainya. Permasalahan-permasalahan itu kan sebetulnya teknis yang sebetulnya hanya cukup konsumsinya para pemangku kebijakan yang bisa diselesaikan antara ya dan tidak. Kalau tidak ya berhenti, kalau ya seperti apa teknis penyelesaiannya. Kita buatkan sistem, aplikasi, slot, ruang, dan kebijakan regulasi hukumnya, dan seterusnya. Kan sebetulnya sederhana. Kata selian Mas Joko itu ngendika, pilih sebetulnya itu kan wilayahnya mereka-mereka yang memikirkan, bukan wilayah guru yang harusnya berpikir ini. Guru ya tugasnya ada di kelas, mengajar siswa, mengembangkan diri, mengembangkan inovasi, dan seterusnya. Langkung jelasipun Bapak trima sampun rawuh dereng, sampun saged paring pangandika kadosipun sampun, monggo Pak Trima paring pangandika. Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Bapak ingkang kula hormati, matur nuwun sangat. Sinambi kalian tugas sanes nggih. Menika wonten rapat koordinasi, wonten ngandhap. Menika kula pados panggonan wonten lantai 2 kangge kersanipun sepen. Kepareng matur menika wonten kanca Mas Sulianto, kanca lajeng Pekalongan sinten nggih? Pekalongan lajeng ini ingkang bergabung wonten 3 dasa. Matur nuwun Pak Joko ingkang sampun memfasilitasi kegiatan menika lajeng
Pak Eko minangka moderator. Menika nyuwun pangapunten kula mboten saged matur kathah awit dobel kegiatan. Namung kula badhe matur bab inti kemawon ingkang wigatos ingkang sepisan gayut kalian kurikulum penggerak. Kurikulum penggerak sampun ngantos kelampahan tahun kurikulum 2013 menika ruwet rentengipun wangsul malih dhateng kurikulum penggerak. Menika saderengipun sampun dipun napa nggih dipun kawekani supados mboten wonten masalah. Namung kala wingi Pak Ayun saking Pekalongan menika wonten grup laporan bilih wonten Dapodik menika 0 jam. Lajeng kula koordinasi kalian kanca-kanca sanesipun utaminipun saking SMP 1 Kodia Tegal. Menika sami-sami piloting sekolah penggerak. Lajeng kala wingi wonten kabar bilih Dapodik mata pelajaran bahasa Jawa kangge sekolah penggerak sampun clear. Monggo Pak Hayun mangke dipun cek leres menapa boten, menawi boten leres berarti mangke wonten langkah selanjutnya. Menika ingkang sepisan ingkang kalih gayut kalian kurikulum penggerak menika kondisinipun saya wonten SMP, SMK, SMA piloting sekolah penggerak. Basa Jawa menika saged dipun wastani pupuk bawang. Jadi wonten sing kepala sekolah tidak menganggap karena tidak masuk dalam struktur kurikulum utama sekolah penggerak yang semua perangkatnya disiapkan dari pusat. Tapi basa Jawa siapa yang akan menyiapkan perangkatnya? Ini di tingkat provinsi juga mengalami kebingungan. Saya ceritakan mulai dari MGMP SMK yang kebetulan ada sekolah, kalau SMK itu namanya tidak sekolah penggerak tapi sekolah unggul ya, sekolah unggul. Itu sama dengan SMA, itu sama dengan SMP, SMA, SD itu namanya SD, SMP atau SMA penggerak. Beda nama. Namun di dinas provinsi yang responsif niku yang ngurusi SMK, berarti kabit semacam kabit atau kasih ya, itu sudah bergerak dan membuat kurikulum penggerak yang menyesuaikan dengan kurikulum nasional. Jadi istilahnya juga berbeda. Istilahnya di situ kalau di kurikulum 2013 itu KD, kompetensi dasar, kalau di penggerak itu capaian pembelajaran CP. Kemudian di bawahnya CP itu harus ada ATP, alur tujuan pembelajaran. Nah, menjadi lucu ketika nanti kurikulum penggerak itu benar-benar diterapkan, tapi kurikulum bahasa Jawa menjadi berbeda dengan formatnya, berbeda dengan kurikulum nasional. Nah, kemarin saya sempat ditelepon oleh Pak Musimin dari UNES yang Pak Musimin dari UNES yang ini melatih kurikulum penggerak di SMK
Pak Mujimin gini Kang, sebaiknya kurikulum ini ya tidak sebatas SMK. Kalau nanti SMK, SMA-nya juga belum, SD, SMP nanti membuat sendiri-sendiri, nanti jadi bolang blonteng itu. Intinya minta untuk SD, SMP, SMA, SMK itu duduk bersama membuat kurikulum penggerak yang formatnya sama dengan format nasional. Dari ini sudah disampaikan kepada Pak Kabid SMK, tapi Pak Kabid SMK tidak memiliki kewenangan untuk jawil kabupaten dan kota. Ini selalu seperti itu. Nah, ini melalui forum ini nanti monggo nanti saya tinggal, nanti saya serahkan Pak Eko. Intinya dari permintaan Pak Mujimin atas nama UNES itu bagaimana SMP SD ini mengkoordinasikan dengan Dinas Pendidikan Provinsi melalui surat atau melalui perwakilan monggo. Intinya menyampaikan ini bagaimana konsep kurikulum penggerak yang di mata pelajaran di kurikulum nasional itu konsepnya sudah berbeda, tapi yang bahasa Jawa ini menjadi tanggung jawab siapa untuk SD, SMP. Nah, misalnya kalau ini Pak Eko saya kira sudah punya konsep, punya konsep. Seandainya tidak mau membiayai ya provinsi karena bukan alokasinya, kita gunakan jalur koordinasi kegiatan yang membuat skenario provinsi, tapi nanti peserta yang dari daerah-daerah itu dibiayai oleh kabupaten kota masing-masing. Itu perlu diambil kesepakatan, diambil kesamaan langkah bagaimana itu nanti sebaiknya bagaimana itu bisa nanti disepakati bersama. Itu terkait dengan kurikulum, sehingga ketika nanti kurikulum penggerak itu benar-benar tahun 22 itu benar-benar diluncurkan di semua sekolah, itu baik SD, SMP, SMA, SMK, itu sudah memiliki kurikulum yang bisa dijadikan pedoman. Selanjutnya, ini hanya untuk mengatasi sementara. Maksudnya ini jalur koordinasi untuk mengatasi. Selanjutnya perlu dirumuskan regulasi bagaimana pengembangan perlindungan bahasa daerah di tingkat provinsi dan kabupaten kota. Ini mestinya regulasinya seperti apa? Seperti yang disampaikan Pak Eko tadi, mestinya ini bukan ranah guru. Nah, ini yang guru penggerak itu yang seperti ini. Guru ngopeni regulasi, ngopeni kurikulum, mestinya guru itu hanya mengajar, melaksanakan kurikulumnya ada, bukunya ada, tapi kita sudah bergerak lebih maju karena kita ngurusi koordinasi, ngurusi kurikulum gitu. Selanjutnya sebagai informasi untuk ketua-ketua MGMP se-Jawa Tengah, insya Allah tanggal 13, 14, 15, 16 nanti ada kegiatan pelatihan guru master untuk kegiatan yang dulu kita pernah diundang Zoom oleh Pusat Bahasa itu akan dilaksanakan di bulan September. Insya Allah ketua-ketua MGMP nanti ketemu di sana. Nanti ajang di sana bisa kita gunakan untuk berdiskusi. Kemudian dalam waktu dekat tanggal 3, 4, 5 itu juga ada pertemuan Balai Bahasa di Bandungan. Akan saya gunakan untuk mengawali untuk menyampaikan kepada Dinas Pendidikan Provinsi maupun Balai Bahasa
Jawa Tengah menyampaikan keluhan guru-guru bahasa Jawa terkait dengan kurikulum. Saya kira itu. Selanjutnya mohon izin, mohon maaf, saya melanjutkan rakor di lantai bawah. Selanjutnya saya serahkan sepenuhnya pada Pak Eko dan Pak Joko. Monggo yang jelas saya mengharapkan dari pertemuan ini ada langkah nyata. Ya, hasil pertemuan seminar apapun seharusnya ada tindak lanjut yang nyata. Dari ini, dari acara ngerumpi, acara seperti ini, nanti di akhir disimpulkan apa yang harus kita lakukan dalam bentuk kegiatan nyata. Apakah nanti Mas Eko kembali ngerutuk dinas pendidikan ya Mas, karo Pak Senuri, karo Pak Kolek. Ya. Ini bagaimana SMK sudah membuat kurikulum penggerak, SMA belum, apalagi SD SMP. Ini bagaimana solusinya? Kemarin dari Pak Pujo dari SMK, Pak Pujo itu sama Pak Mujimin, satunya Mas Faisal dari SMK, itu meminta saya untuk mengkoordinasi teman-teman untuk bisa berkomunikasi dengan Kepala Dinas Pendidikan. Kepala Dinas Pendidikan, kalau tidak Kepala Dinas Pendidikan ya di bawahnya minimal sekretaris. Itu kalau di setingkat kabid itu tidak, kata beliau tidak memiliki kewenangan. Kasihan nanti terbebani kalau setingkat kabid. Kalau sekdin atau kepala dinas itu bisa memberikan solusi bagaimana nanti langkah selanjutnya. Itu yang saya tunggu. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mohon maaf, nyuwun pangapunten, kula tilar wonten koordinasi lantai bawah. Nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Trimo. Terkait dengan apa yang disampaikan Pak Trimo, dua hal yang sangat penting bahwa informasi yang muncul dalam kurikulum penggerak terkait dengan bahasa Jawa 0 jam, ya, ini kita kawal dalam waktu-waktu ke depan terjadi perubahan atau tidak. Artinya perubahan tetap kembali pada posisi aman. Mas Hayun tidak lagi nyabang di sekolah lain. Ini imbasnya kalau nanti sekolah lain sudah menggunakan kurikulum penggerak, mau ke sekolah pundi niki Pak Hayun. Kan boten saged. Mudah-mudahan posisinya kembali aman seperti yang disampaikan Pak Trimo. Namun jika ini kita berandai-andai pahit-pahite niku basa Jawa wonten dapodik tetap dados masalah. Ini kita bikin ramalan intelektualnya ini Mas Joko yang paham sistem dapodik, yang berpengalaman di operator beberapa tahun. Ini mungkin bisa diprediksikan, bisa menuju amannya benar-benar posisinya kuat, aman, terus pundi niki Mas Joko. Jadi paring katerangan niki. Matur nuwun Pak Eko, namung mbok bilih wonten panyaruwe saking Ibu anggota sanesipun rumiyin mangke dalem kinten. Saged. Monggo mbok bilih Bapak Ibu badhe paring pangandika gayutanipun kurikulum penggerak utawi sistem regulasi sanesipun ingkang sakmangke dipun kuwatosaken lan angkaipun badhe damel ada-ada kegiatan kados ingkang dipun ngendikaken Pak Trimo kala nggih, koordinasi untuk
jenjang Dikdas, SD, SMP terkait kurikulum ke depan, menyiapkan prediksi berlakunya kurikulum penggerak secara menyeluruh, bahwa bahasa Jawa jangan sampai nanti tidak terakomodasi atau tidak bisa mengikuti. Nah, ini mau seperti apa? Monggo nyuwun pambantu udar gagasanipun para Bapak Ibu mligi ingkang ngembani Ketua MGMW samangke ingkang kedah ngemonah wonten daerahipun piyambak-piyambak. Monggo katuran paring pangandika saking sinten Kabupaten Pundi nyemanggaken atau tidak bisa mengikuti. Bapak Suli kadosipun kalau wau rawuh monggo katuran mbok menawi Mas Sulianto gasanipun para Bapak Ibu sugeng Mas. Nggih, matur nuwun paringipun wekdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabupaten Pundi Nun sewu kados pundi swanten kula saged kepireng kanthi cetha? Nggih, cetha sanget. Monggo katuran. Ya, alhamdulillah. Menika wonten sekolahane. Sugeng Mas. Nggih para kadang sedaya. Mugi ing siang kalenggan menika panjenengan sedaya telasan kula tansah pinaringan bagas saras. Kados ingkang kula punyang manget kosis sedaya corona isih ngembrah tekan endi-endi. Salam katur Mas Trimo matur nuwun wonten di Susantandaya Pekalongan, Mas Sukri, Bu Alimah lan kanca-kanca sanes kanca ingkang kula tansah pinaringan saestu kula rumiyin sareng-sareng wonten ing kados ingkang kula punyang manget ini kan namanipun rumiyin napa tekan endi-endi IKIP Semarang sak mangke sampun wonten sekarang sekedhik ingkang badhe kula aturaken para kadang kula ngginakaken ilmu titen kemawon dados niteni wiwit taun 1900 ngantos dumugi sak mangke Kumantar paugeran peranatan kebijakan lan sak piturutipun kados-kados wonten bab ingkang perlu dipun pilah inggih menika antawisipun pusat kaliyan daerah. Pusat kuwi gayutane karo basa Jawa ngakoni pancen ngakoni, ngayomi pancen ngayomi, ning nuwun sewu ora ngopeni. Lah sing ngopeni sapa? Daerah. Lah daerah menika kenging dipun pertalaken, kenging dipun tegesi nggih provinsi mandhapipun dhateng kabupaten kota. Pramila menawi wonten menapa ta menapa nuwun sewu daerah menika kedah gumregah. Lah terkadang ingkang lenggah wonten ing pemerintah daerah menika sok nuwun sewu kirang pono. Pramila mandhap malih menawi kula pengin sedaya gadah organisasi MGMW lan sapiturutipun lha menika ingkang kedah gumregah. Kados kala rumiyin taun 1900 gangsal nika wonten program karya siswa ingkang intinipun guru-guru mapel ingkang notabene mapelipun NAS menika dipun kuliahaken studi lanjut S1. Basa Jawa kapan? Menawi kula pengin sedaya gadah organisasi MGMW lan sapiturutipun ing Pekalongan dhateng Tegal dhateng Brebes lajeng sesambetan kalian kadang-kadang Kudus Pati Jepara ingkang satemah saged alhamdulillah studi lanjut S1 basa Jawi wonten IKIP Semarang. Wonten ing sertifikasi nggih ngoten kalau rumiyin nalika nampi sertifikat pendidik liyane mapele cetha basa Jawa ajaran lainnya. Ngantos kalau wau dipun ngendikaken wonten wawan kode napa-napa niku ngantos kaping 3 nyatanipun gol. Nah, lajeng malih menika wonten tes CPNS malih P3K ketingalipun nggih radi ribet. Pramila pisan malih
lumantar kalau dangan menika sumangga kula pengin kedah mereka nek perlu ya Gatotkaca disiapke, Antasena, Antarja disiapke ngrene apa-apa sing sifatnya saka pusat daerah kudu cepet-cepet pemerintah aja nganti sing liyane wis mlaku awake dhewe isih meneng wae. Lah kayitipun kalian kurikulum supados ing semu mboten dipun kiwaken kula mlayokaken wonten kurikulum mandiri menggaing basa Jawa. Ora saning kok kono, ora saning kok kene basa Jawa duwe jati diri dhewe, ya ayo diolah sing basa Jawa. Ora saning kok kono, ora saning kok kene basa Jawa. Nah, apabila kula sumpang aja dumateng para kadang sedaya, monggo kula penihan nuwun sewu. Aja njagake saka pusat. Ning nek iso daerah kudu gumregah. Kalebet wontenipun program guru penggerak. Pramila kula condong sanget kalian menapa ingkang dipun ngendikaken wonten trima legawa kala wau. Kula jumurung sanget. Pramila sanget kalian ingkang dipun ngendikaken kula sumpang aja dumateng para kadang sedaya mliginipun ingkang tasih timbul aja wedi kangelan, aja wegah kangelan. Ben basa Jawa urip ngrembaka. Ngaten kula kinten sekedhik ingkang saged kula aturaken. Nggih mugi-mugi kenging kangge pamecut. Matur nuwun wekdal wangsul. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi matur nuwun sanget Mas Sulianto. Sak mangke tetep kita adani satunggaling pasamuan utawi langkahipun ingkang sepisan matur dhateng Dinas Pendidikan kados ngendikipun Mas Trima miterang babagan basa Jawi sak mangke kedah kados pundi lajeng ingkang angka kalih nggih siaga ing diri nggih samekta ing gati nggih nyiapaken konsep kurikulum ingkang sakmestinipun selaras kalian kurikulum penggerak mbok pilih sak wanci-wanci sak mangke dipun dangu saking pemerintahan sae kabupaten utawi saking provinsi mbok pilih sak mangke malah duginipun provinsi kita sampun wonten dasaripun matur wonten datanipun wonten materinipun sinaosa materi menika samangke dereng tentu dipun piji pastrep kalian ingkang dipun kersaken para-para ingkang mengku membani ewa-ewahan kurikulum menika. Mbok pilih jangkepipun masuli saking Kabupaten Sanes katuran monggo. Mbok pilih jangkepipun masuli saking Kabupaten Sanes katuran monggo. Wonten Mas Santo Handoyo Pekalongan. Wonten Mas Santo Handoyo Pekalongan. Wonten Mas Santo Handoyo Pekalongan. Swanten kula mboten kepireng napa nggih? Mboten saged dipun midhangetaken. Awit kok nggih sangat oh saged sampun saged ya ya nika nembe ngapunten niki kula monggo Mas Santo ya sangat ya badhe merek urun rembag nggih nika nembe nggih menapa perkawis ingkang monggo Mas Santo sami babagan kurikulum basa Jawi nggih ing kurikulum penggerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang pangarsa MDM bahasa Jawa sak provinsi Jawa Tengah ingkang kula muliaken pamunten kepareng kawula badhe kudu rembag sinaosa ndaka kemawon kula muliaken kawula mboten mangertos menapa ingkang dipun wastani kurikulum penggerak. Kula nembe radi ngeh menika nalika Mas Guru Jawa, Mas Hayun, menika radi atur perkawis ing grup menika kula nembe babagan kurikulum penggerak. Dene babagan tak kliwaripun saestu kula mboten mangertos. Mila saking menika kula namung badhe
atur panjenengan wonten Perkadang bilih nasib kurikulum bahasa Jawa menika mboten wonten ing astanipun pundhakipun tiyang sanes nanging tembe kemawon wonten ing astanipun pundhakipun kita sedaya kados ingkang dipun ngendikaken dening Kadang Werda kula Mas Sulianto kados pundi Mas Suli sehat sedaya nggih alhamdulillah nggih sampun dangu mboten pinanggih Alhamdulillah baca suara sehat sedaya nggih alhamdulillah nggih alhamdulillah nggih kamangka riyen nggih sak anu nggih sak paturon niku sak paturon sak perjuangan kados ingkang dipun kinten Pak Mas Sulianto kula wau terus kula bali malih ngengingi bab ingkang dipun aturaken para Kadang kula sarujuk sanget dhateng Mas Sulianto monggo kita sedaya sami gumrega mobile perlu wontenipun pepanggihan sedaya guru nyumanggaken monggo dhateng Mas Eko, Mas Joko utawi Pak Trimo monggo ingkang asring napa sedaya guru motivator dados penggerak monggo dipun obo-obo kemawon para Kadang ingkang asring napa sedaya guru motivator dados penggerak monggo dipun ampe baca Kota Pekalongan njurung sangat Mas Pak monggo niku kemawon menawi bedaken pambiyantu saking para Kadang MGMP Basa Kota Pekalongan pisan malih siap sedia siap bergerak siap gumregah ngaten mawon cekap saking kula nyuwun pangapunten dumateng para Kadang kula antu atur pangandika saking Kadang kula Mas Sartono nika Mas Sartono monggo enggal-enggal muncul lebet dhateng Google Meet nggih sinasa nika terus ampun incang-incang kemawon namung kasuwun saged atur lho malah keluar dari rapat Mas Sartono iki namung kasuwun saged utawi Mbak Siti Alimah monggo Mbak Siti Alimah atur pangandika supados sedaya menika langkung semangat nggih anggenipun gumregah memperjuangkan bahasa Jawa pinangka gegondelaning gesang kula lan panjenengan sami. Mekaten ingkang saged aturaken pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah matur nuwun Mas Santo. Langsung mawon Bu Siti Alimah monggo Bu. Nyun pangapunten nika kula dereng pepang sedaya nggih. Senaosa mekaten mirunggan mawon monggo paring pangandika. Giliranipun Bu Siti monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, swantenipun kapireng mboten nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saged? Mak Dik Santo, mireng mboten? Mbak, nggih saged sanget Mbak Siti Alimah. Saged? Nggih, matur nuwun. Wekdal ingkang kangge kula ingkang sepisan ingkang kula hormati pangarsa MGMP Provinsi Jawi Tengah lajeng ketua-ketua MGMP Basa Jawi Kabupaten Kota ingkang kinurmatan kangge udu rembak ing wekdal kaludhangan menika ingkang temanipun menika sekolah penggerak. Nah, menawi kita sagedipun tegesaken ingkang sekolah penggerak menika kan sampun dipun tindakaken dening sekolah-sekolah ingkang dados piloting project utawi sekolah-sekolah ingkang mapelipun kalebet mapel kurikulum nasional. Nah, dene basa Jawi menika dereng mlebet wonten ing kurikulum nasional. Nggih, pramila inggih saged dipun pirsani piyambak kados pundi basa Jawi menika ingkang saged dipun wastani kurikulum pelengkap nggih, kurikulum pelengkap ingkang boten kaetang utawi ekstrimnya tidak diurusi oleh kurikulum nasional atau tidak masuk kurikulum nasional.
amargi dipun lebetaken wonten ing tanggung jawab provinsi ugi sampun misahaken antawisipun SMP, SMA, SMK lajeng bakenipun mapel basa Jawi ingkang wonten ing SMP menika sudah menjadi tanggung jawab provinsi ralat tanggung jawab kabupaten kota masing-masing. Nah, wigatosipun wonten ing kempalan menika mumpung mirawuh dados ingkang sepisan menika kedah istilahipun mengusulkan dumateng provinsi kados pundi supados enggal dipun damel kurikulum sekolah penggerak kurikulum penggerak kangge mata pelajaran basa Jawi. Dados ingkang nomor setunggal kurikulumipun kedah wonten menawi kurikulumipun sampun wonten mangke kangge piloting project dipun dawuhi utawi dipun tunjuk sekolah-sekolah yang memang layak dan kompeten dalam menerapkan kurikulum bahasa Jawa yang sudah menggunakan kurikulum sekolah penggerak. Niku ingkang baken kedah wonten kurikulumipun. Nah, para pangarsa enggal Sancut Paliwondo si Jawi Tengah menika secepatnya damel kurikulum basa Jawi ingkang hormatipun sami kalian mata pelajaran sanes ingkang sampun mlebet sekolah penggerak. Mekaten mbok menawi udu rembag pamanggih kula menawi wonten ingkang boten meranani penggalih panjenengan sedaya nyuwun agunging pangaksami. Cekap semanten monggo panyaruwe saking panjenengan sedaya. Salam saking kula Bu Alima saking SMP Negeri Setunggal Batang. Mas Suli, Madik Susanto, Mas Trimo sanes-sanesipun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun sangat Bu Siti Alimah Batang nggih. Menika tigang pamanggih sampun mlebet ingkang sedaya sarujuk sedaya mupakat damel dada damel persiapan kurikulum penggerak namung kemawon menika sakmangkih taksih kedah sambet kalian Dinas Pendidikan perlu napa mbotenipun ing mongko menawi dipun jawab perlu nggih dos pundi menawi mboten perlu kok ya nelangsa temen kurikulum basa Jawa menika dadi kados kalau wau Pak Suli ngendika ya diayomi ning ora diopeni nek kula simpulaken kurikulum kurang kopen K3 ngaten kurikulum Ya. Ya Allah nggih mugi-mugi mawon rangge tigang pamanggih menika napa sampun dados perwakilan 3 dasa gangsal kabupaten kota wontenipun sakmangkih pepanggihan utawi konsep sesarengan ngenani kurikulum penggerak menika. Ya mugi-mugi sakmangkih Dinas Pendidikan Kabupaten Kota minggahipun dhateng provinsi ugi jumurung sarujuk lan dipun tetepaken sekaligus ngiras-ngirus nggih menika dados review utawi ewah-ewahanipun kurikulum ingkang saderengipun. Ya, otomatis apa yang disampaikan Mas Joko wau ingkang kewalik kurikulum ingkang sampun wonten menika dipun jawab wonten mriki. Nah, terus pundi menika tigang pamanggih sampun dados perwakilan cekap napa kedah wonten pamanggih sanesipun saged kita tenggo malih perwakilan kelompok Kilen, Brebes, Cilacap, Banyumas, Purbalingga, Banjarnegara dereng wonten, Pati Rembang, Kudus ugi dereng medal
Saderengipun kula aturi Mas Joko memprediksi kira-kira riwayat sistemik dapodik ini masih bisa betul-betul aman dan nyaman untuk ditindaklanjuti, sehingga apa yang nanti kita usahakan sudah mempersiapkan diri terkait konsep jebule dapodik moh. Nah niki terus pundi Mas Joko sinambi nenggo rawuhipun sanesipun ingkang dereng mlebet utawi dereng paring pamanggih, monggo Mas Joko terus pundi niki. Matur nuwun Bapak Eko. Bapak Ibu ingkang pinantu sagunging pakurmatan ngenani dapodik menika memang wonten fluktuasi sistem di Bapak Ibu, ada perubahan-perubahan. Nah, ngenani babakan kurikulum yang jumlah jam maksimalipun taksih 0, menika juga masih prediksi lagi Pak Eko. Amargi ingkang saged jawab tentunipun pusat, operator mboten saged. Lah, jam menika 0, menika faktor kesengajaan memang menika didamel 0, menapa kadang menika kesalahan pengaturan sistem, menika jugi dereng mangertos. Mbok bilih menika mangke sabut dipun tingali pencairan triwulan ke depan menika kados Pak Hayun kala wau bermasalah menapa boten. Ewadene boten berarti memang menika saged diakomodir oleh sistem di Kemendikbud, ugi kebijakan Kemendikbud tasih mencairkan sertifikasi ugi tasih ngakui. Nah, namun menika ke depan mangke wonten ewa-ewan regulasi malih menika perubahan sistem lagi mangke nggih kadadosanipun kados mekaten malih. Mbok bilih basa Jawa menika penuh masalah nggih. Ugi kadang dalem menika Bapak Ibu. Kadang menika sok ngrantes. Grantesipun kados mekaten nggih. Basa Jawa menika kok kados anak tiri ingkang saestunipun nggih. Putra kuwalon. Logika berpikiripun, kedahipun menawi wonten era-eran kurikulum, menika awake dhewe menika dipun undang kalian ingkang gadah regulasi resmi nggih Dinas Pendidikan. Lah, iki lho ana kurikulum saka nasional ngene. Basa Jawa ayo ndang gawe menika awake dhewe kudune diundang, ora awake dhewe bingung dhewe. Mekaten to? Nggih, leres. Kadang sing dados masalah ugi mangke nggih pengalamanipun Bapak Eko bilih kalian Pak Trimo kalih Pak Januri kalian sanesipun ingkang berjuang. Menika kadang wis direwangi berjuang, menika tanggapanipun menika nggih kirang sae, malah justru nggelakne ati. Menika sampun makaping-kaping mekaten to Pak Eko. Nah, menika Bapak Ibu. Menika ke depan apa memang basa Jawa ki nasibe nganti teko akhir zaman kudu ngene anggere nek wawan regulasi grido. Enek anu ra ketut, enek ngene ra ketut. Lah menika sejatosipun langkung awrat melih kagem kula panjenengan Bapak Ibu. Awit pemisahan di SMP kalih SMA SMK. Ingkang SMP SD menika dipun aturaken dhateng kabupaten menika mbok bilih langkung awrat malih menawi kala rumiyin kula menika saged kula panjenengan perwakilan tiap kabupaten kota menawi wonten napa-napa menika sampun diundang kalih provinsi. Dados wonten koordinatoripun. Nek kados mekaten menika menawi kok tiap kabupaten menika ngoordinir dhewe padahal naminipun kebijakan. Kita melakukan sesuatu kan butuh anggaran juga. Yang seharusnya anggaran menika sudah disediakan oleh pemerintah mekaten. Kados menika kalau wau Pak Eko, Pak Trimo wirawiri menika mbok bilih nggih ngagem biaya enggak. Wong guru ki tugasnya mulang mendidik karakter anak itu kan sudah awrat atau Bapak Ibu menyiapkan perangkat. Lah kok iki Pak Eko kon mikir regulasi. Padahal regulasi itu seharusnya sudah ada yang memikirkan sendiri sing digaji pemerintah memang tugasnya nggih gawe regulasi untuk melindungi kebijakan menika. Jadi mbok pilih menika curhat malih. Mekaten Bapak Ibu intinipun mekaten Bapak Eko. Kula matur Bapak Ibu sedaya menika amargi sampun pinanggih menika pinangka awal batu loncatan kula panjenengan. Memang menika mbok bilih basa Jawa menika nggih memang tidak baik-baik saja. Semoga sengkut gumembut saek kapti kita bersatu. Nggih tujuanipun menapa nggih menyengkuyung Pak Eko, Pak Trimo menyatukan visi mangke nggih nek tujuanipun ingkang luhur menika supados basa Jawa menika mangke saged lestari
ngrembaka lan sapanunggalanipun sak boten-botenipun nggih mangke menika lho adik-adik inggih kula panjenengan adik-adik junior ingkang nembe kuliah basa Jawa menika boten kedadosan kuliah basa Jawa ndelalah ora enek formasi lak nggih mesakaken to boten Ibu termasuk P3K kala wingi menika panggraita kula panjenengan nggih menawi Mbok bilih Bapak Ibu pinangka ketua MBMP menika pikantuk tangisan saking anggota ingkang sampun dangu wiyata bakti ndelalah boten wonten porsamasipun menawi nderek seni budaya Ibu Bapak Ibu logikanipun menawi dites wong kompetensinipun men benten nggih tetep kawon to Ibu logikanipun lho nggih ning nek faktor nasib nggih boten mangertos mekaten Bapak Eka menika curhat malih matur nuwun Nggih. Not ngendikanipun Mas Suli kalau mau ngilmu titen Mas Joko. Nggih, niki wonten malih rumiyin 2000 kawan welas kasus Kebumen khususipun menika wonten guru ingkang boten saged update atau sinkron data ke Dapodik sehingga terpending atau bahkan nasibnya sudah tidak bisa diperjuangkan untuk mendapatkan hak tunjangan sertifikasi di tahun 2014. Nah, ini tiba-tiba mak bedunduk, mak jegagi 2015 akhir mendekati 2016 rekening mendapatkan informasi tambahan saldo senilai 2 semester yang terpending itu masuk bersamaan dengan 2 semester berikutnya yang baru. Jadi bingung kira nggo apa duitnya. Itu ada total hampir 50-an juta satu orang itu. Nah ini ngilmu titenipun dos pundi bilih sak awrat-aratipun utawi sak ribet-ribetipun perkawis wonten Dapodik kanyata tetep medal utawi cair. Nah ateges alokasi anggaran yang dibuat oleh negara oleh pemerintah terkait dengan jumlah kuota penerima sertifikasi itu mungkin sudah dipastikan harus cair. Artinya melalui sistem Dapodik sebagai sensor bahwa seorang guru harus memiliki kewajiban 24 jam dan lain-lain, ketika ini mentok pun negara tetap memberikan supaya dibuatkan satu formulasi khusus yang bisa menjadikan hak ini tercairkan. Karena seolah-olah tidak mungkin uang akan dimasukkan ke kas negara kembali. Meskipun bahasa yang bisa kita tangkap selama ini ada informasi kalau tidak cair atau dalam arti guru bermasalah jam pelajaran, tidak bisa linier dan sebagainya, ini uang sertifikasi kembali ke kas negara. Negara ingkang pundi duka nih. Nyun pangapunten ini namung titen dados dereng wonten kedadosan tunjangan sertifikasi yang terpending itu akhirnya menguap hilang. Ini wonten Kebumen nggih. Dados duka nek wonten daerah sanesipun wonten ingkang sak ngertos kula, sak mireng kula ingkang nate sambat sebut dereng cair kanyata saged medal ing taun candhaipun. Iki titen-titen kemawon kados Mas Suli ngendika wau mbok menawi sak mangke kurikulum penggerak khusus untuk bahasa Jawa ini tidak dibuatkan oleh pemangku kebijakan atau yang membuat regulasi kados ngendikanipun Mas Joko ya. Sak ondel-ondel nek cara Kebumen ngaten niku. Sak duwene ya gawe-gawe ado-ado gawe kegiatan sing member-member kurikulum penggerak. Nah, ini yang baru muncul di Kebumen atau mungkin secara umum kebijakan terkait dengan rekrutmen kepala sekolah. Ini sekarang memunculkan sertifikat guru penggerak. Jadi yang berhak mengikuti seleksi adalah guru yang memiliki sertifikat guru penggerak. Meskipun secara usia masa kerja masih tergolong muda karena diberikan hak sampai di golongan terbawah 3B. Ini boleh mengikuti seleksi kepala sekolah dengan proyeksi ke depan bahwa kepala sekolah bukan senioritas tetapi kompetensi yang akan memimpin satu unit kerja atau sekolah ini benar-benar menjadi hidup. Jadi kalaupun dirunut seperti itu, nasib bahasa Jawa apakah
akan bisa muncul di sistem guru penggerak yang sudah kan saged daftar ya. Ning duka aplikasinya apakah guru bahasa Jawa di guru penggerak ini akan mengawal khusus mapel bahasa Jawa kados kula matur wonten ngajeng wau, atau secara umum guru penggerak menjadi guru yang akan memotivasi guru-guru lain atau apapun wujudnya nanti yang ranahnya secara luas, makro, bukan pada bahasa Jawa itu sendiri. Jadi seolah-olah terabaikan ora basa Jawa ya ora apa-apa, sing penting bergerak. Nah, ini kan duka mangke. Dadosanipun titen-titenan ngelmu titene kados ngaten niku. Nah, namun kemawon tetap mangkih kita khususnya kami tim yang ada di provinsi bersama Pak Trimo dan lain-lain atau nanti akan menggandeng tambahan tenaga untuk membuat satu rancangan konsep supaya klik bahwa konsep kurikulum yang baru ini nanti akan sambung dengan kurikulum yang sudah diformulasi oleh tim SMK, SMA. Yang kita pikirkan justru adalah SD. Ini nek SMP wonten MGMP, SD menika mboten wonten MGMP. Mongko guru-guru SD menika ingkang timur ini rekrutmennya tidak memperhatikan kearifan lokal atau siapapun yang lolos seleksi tidak didasari pada kompetensi muatan lokal. Orang luar kota non Jawa bisa masuk ke daerah Jawa karena guru SD-nya, bukan karena guru bahasa Jawanya, bukan karena kemampuan muatan lokalnya. Nah, ini berimbas pada pembelajaran bahasa Jawa di SD ini sekarang banyak yang tidak tersampaikan akibat tidak memiliki SDM guru yang mampu membelajarkan bahasa Jawa yang standar lah, minimal mendapatkan kompetensi dasar, bukan tidak harus ke profesional ya. Ini sudah banyak guru-guru yang tidak muncul di sekolah-sekolah dasar, sehingga derajatnya mata pelajaran bahasa Jawa itu sama dengan mata pelajaran yang lain yang sifatnya hanya ada materi, ada masalah atau soal, ada kunci jawaban yang kadang-kadang kunci itu berbeda dengan materi yang sebenarnya. Maka sering terjadi kasus perdebatan kados kalau wingi Bapak Bambang Sulanjari ya kan, soal yang dikerjakan harusnya seperti apa yang dimaui oleh ilmu sebenarnya menurut Bapak Bambang Sulanjari kalau wingi, sementara kunci jawaban yang diterima anak berbeda, maka berani memberontak bahwa salah. Nah, ini kan konsep ke depan bisa jadi akan seperti itu semua. Nah, padahal yang dimaui oleh poro-poro ingkang sampun kolor mien mandigani wontenipun perda kurikulum ngantos dumuginipun SMA SMK kan basa Jawi mestinipun tataranipun sae standar ingkang inggil, standaripun nggih kados para nimpuna ingkang remen basa lan sastra Jawi lan sanes-sanesipun. Nah, mboten kita selaki bilih kanyatan kedadosanipun sakmenika kados mekaten. Nggih, taksih wonten pangandikan saking Kabupaten Sanes, monggo Bapak Ibu taksih wonten wekdal. Taksih wonten pangandikan saking Kabupaten Sanes, monggo Bapak Ibu. Simpulanipun, nggih, tututanipun sakmangke sinambi nyamektakaken konsep para pengurus MGMP wonten kabupaten kota menika nggih napa nggih mat sinamadan kedadosan wonten sistem dapodik lan kurikulum. Sinambi ugi matur kalian Dinas Pendidikan sinaosa alon-alon watonipun inggih saged dipun lampahi. Dos pundi nasibipun basa Jawa wonten kurikulum penggerak mangke kedah nyamektakaken piyambak menapa dene Dinas Pendidikan menika badhe wonten konsep utawi pembayatan antawisipun
Dinas Pendidikan kalian MGMP. Nah, menika monggo saling berkomunikasi untuk kita bawa ke forum yang lebih besar nanti di tingkat provinsi, sehingga wujud menjadi satu konsep bersama yang nanti kita gunakan bersama juga. Yang kedua, terkait dengan sistem Dapodik, sementara ini memantau, mengamati perkembangan lebih lanjut. Mudah-mudahan apa yang muncul di Pekalongan, Mas Hayun, dan seterusnya tidak berlanjut menjadi kabar buruk dengan kejadian yang sudah-sudah, peristiwa yang menimpa bahasa Jawa anak kewalon gitu Mas Joko, ini sinaosa kewalon nggih tetep pulih jatah wonten jatah ingkang saged dipun tampi sak lajengipun, sak terasipun, sak lami-laminipun ngantos dugi duka mangke dos pundi tundhonipun. Mbok pilih. Kula saged matur kados niku mboten ingkang napa paling mangertos, namung fasilitator utawi nggih namung napa nggih ngetut laku-lakuning kedadosan kedah kados pundi awit nggih sampun makaping-kaping kita kepanggih kita wonteni pasamuan nggih terus bablas wong wis kebacut grimis udan teles nggih dipun guyur sisan adus sak tutukipun mangke dos pundi tundhonipun. Dados nyuwun pangapunten mbok bilih kula keladuk anggenipun matur, mbok bilih kebablasen utawi rumaos ingkang paling mangertos, rumaos paling inggil menika sanes namung sesarengan sakmangke amprih saenipun kados pundi. Mbok pilih ngaten Mas Joko, lajeng dados simpulan mekaten, mbok pilih wonten ingkang cicir nyuwun pangantipun saged dipun jangkepi, mangke dipun serat dhateng notulasi, kita aturaken Pak Trimo untuk tindak lanjut berikutnya. Mungkin ada pertemuan lagi atau cukup ini sementara untuk mengambil langkah berikutnya kita merapat besok di Semarang khususnya saya berarti ini Pak Trimo juga terundang oleh Balai Bahasa nanti mudah-mudahan saya bisa bertemu untuk rembuk-rembuk lebih lanjut. Ngaten Pak Joko, matur nuwun saking kula lepatipun nyuwun pangapunten. Matur nuwun Pak Eko saha Bapak Ibu sedaya mbok bilih menika pinangka murwakani nggih pepanggihan selami menika kula panjenengan dereng nate silaturahim mangke salajengipun mbok bilih wonten dodo utawi wonten undangan saking Pak Eko kasuwun mangke samekta ing gati Bapak Ibu menika pinangka perjuangan kula panjenengan sedaya mekaten Pak Eko mbok bilih wonten pemanggih saha panyarwi Bapak Ibu perjuangan kula panjenengan sedaya mekaten nggih Pak Eko kula kinten cekap semangken mangke saged dipun sambung ing wedal saklajengipun. Semoga Bapak Ibu kula Pak Eko saha Pak Trimo saha sedayanipun menawi wonten lepat kula tansah ngaturaken agunging pangsama. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Ibu sedaya nggih. Saged undur diri sak menika. Semoga Pak Eko nggih saged pun lajengaken. Bapak Ibu sehat sedaya nggih. Amin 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 amin. Mugi sedayanipun tansah ngrembaka mangke. Matur nuwun. Bapak Ibu sehat sedaya nggih. Monggo lajeng dipun live saged Pak Joko. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo lajeng dipun live saged Pak Joko. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh Bapak Saridi Sukoharjo menika nyuwun sewu mangke hasilipun saged tanglet dhateng Pak Eko mangke badhe dipun aturi simpulanipun wonten ing pepanggihan menika Bapak. Mangke hasilipun saged tanglet kesupen wonten acara rapat.
Nggih, Bapak mangke saged dipun pirsani wonten YouTube kok bilih Pak Eko nggih. Live nggih menika. Monggo Pak Supardi kalau wingi ingkang badhe rilis wonten YouTube. Oh Duka nggih. niki kalau wau kok dereng rawuh napa sampun namung boten paring pangandika. Nggih. Nggih mekaten matur nuwun Bapak Ibu saged Nggih. diri Pak Saridi wilujeng pinanggih kula mangke menawi mudhe dhateng Sukoharjo sedalem saged sowan Bapak. Monggo sugeng pepanggih. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Amin amin. Amin amin amin.